Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu tega ati bega ati Wis kadang mati rasane Kang Mas rungokno tangisku Becike wilungan saka uripku Paribasan renggen lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresna Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis beda kaya lumut ing pinggir segara
Baik, terima kasih matur suwun Pak RT 9. Ada Pupus Sendeloso yang telah hadir bersama DNS.